iki wis sore londo iki mau ya Allah ya Allah. Sing ngenteni iki aku ya nduk kok malah kowe sing ngenteni iki piye coba. Delane keluar binasa. Wis ngumbai nganti garing metinting kae lho nganti wis menggeret nah. Iya. Iya, Nduk. Ya. Lah, mbok wis ngomong. Wis, Nduk. Ini. Bali, Nduk. Ayo ada Bali, Nduk. Siapa, Nduk? Bahasa ya? Bahasa Arab, Indonesia, Inggris. Bahasa Arab. Soalnya aku Arab lagi soalnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Nyun sewu Den. Panjenengan menika sinten? Lho kok apa ya, Nduk? Kok nang tengah alas kene ya, Nduk ya? Gimana Hakim baik? Aku Pangeran Bondan Pakso Jantung. Saka Praja Majapahit. Lho, putra pengayoman nyuwun pangapunten, Den. Ora ngerti bablas iki putra pengayoman lho. Nyuwun pangapunten, Den. Kok nek aku tok hukuman iki piye, Nduk? Nyuwun pangapunten nggih, Den. Ora kentut ta? Tak kentut tapi Putra pengayoman kok tukang ngentut iki gak, Nduk. yo nyembah. Aja kaya ngene cara. Nggih, ngapunten kula lan sak kanca kula niki mboten mangertos nggih Bapak jenengan iki putra pengayoman. Nyuwun pangapunten. Putra pengayoman iki jeneng Praja Majapahit. Ning yen papan kene ora beda marang kowe kabeh. Piye, Nduk? Nenek kene putra maju manggo. Sik. Kowe ra nganu. Apa? Reni. Iya piye? Darah ya, aku dhewe sedarah ya. Oh ngono. Nduk. Dinas iki ketoke mau arep ganti karo kowe. Aku iki wedi ngono lho ya. Iya. Ben kenalan karo Wis kowe kowe ya. bali ora apa-apa mengko kancamu. Nah, wis tak budek lho, Nduk. Ora aman. Kula titip ponakane kula nggih, Den nggih. Hati-hati ya, Nduk ya. Jenengmu sapa, Nok? Dipun selamatke kula Nawangsi. Nawangsi. Lah kok kowe ngumbahi nang sendang iki sing mbok ngumbahi iku sandangane bojomu apa piye? Kula niki umbah-umbah wonten teng sendang niki. Ingkang kula umbahi niku dede sandangane bojoku. Lha itu sandangane sapa? Iku sandangane bapak kula. Kemeneh kula niki dereng gadahi bojo. Dadi isih legan, isih prawan, durung duweni bojo. Tak kira kowe mau sandangane bojomu, jebul sandangane bapak. Monggo yen aku nyawang kowe sak umur manten. Kalamun kawengku dening priya wis patut ning apa sebabe? Kok durung seneng omah-omah? Nggih, kula niki dereng kepengin duwe bojo. Kula tasih kepengin dolanan kalian bocah-bocah lan rumani kalian bapak. Di bojo ki penak lho. Nggih boten. Penak. Jare bapak iki nek duwe bojo iki lara. Lara ki yen sepisanan. Nek wis sedina rong dina ya lanyak. Hah? Enggak ngerti. Wong di bojo ki penak. Maem wong loro. Nggih. Ya. Yen menuju lelungan ya wong loro. Nggih. Yo. Turu ya wong loro. Turune wong loro. Heeh. Yen adus dhewe-dhewe. Lah kok boten wong loro kene. Mengko nek konslet. Nek nyuwun sewu, atase penjamenika putra pengayuman. Iya. Kok ngantos dumugi wonten ing sendang niki. Pancen iki mau ora jinaragan. Ing ujug pancen aku ledang nanging bareng aku ngliwati sendang kok akeh banget bocah wadon yo tak cedhaki iki mah. Mula ing papan kene aku bakal blakakake isin-isin ning atiku. Napa ki Raden? Aku ora bakal selak marang rasaku.
ora ketanuk sepisan iki aku karo kowe. Nanging atiku rumangsa kaduduk kula, aku nembung tresna karo kowe. Tresno kalianku. Jam nika pun gojen. Tenan. Jam nika putra pengayuman kula niki namung bocah saka desa. Lan malih ing ajeng kula nika sampun matur. Kula niki dereng kepengin duwe bojo. Pancen upama diukur ngono pancen ora timbang. Yen aku putra pengayuman ana ing Raja Majapahit, yen kowe bocah desa. Bebasan cegah pati adoh karo aku. Nanging wong tresna kuwi ora mekas derajat lan pangkat, bondo lan donya. Derajat pangkat kenane minggat, bondo donya kenane ngomong ati karo manunggal kali. Tak kira bakal langgeng. Aku bakal mulyake kowe kok. Kok gitu Pak ora kelok. Mentah Leo kalamun aku bisa kelakon. Omah-omah bareng karo kowe. Mentahnya mulyane ati kowe. Aku bakal ngangkat derajatku. Bakal tak sengkak kingaluhur ana ing Praja Majapahit. Nggih manipun kula boten purun. Jalaran kula niki boten tresna kali panjenengan. Tak rudha bari peksa. Ayo
tenan Nawangsi. Sak temah aku kedanan. Yo, Nawangsi. Nawangsi, enten ngono aku Nawangsi. Panase kok koyo ngene. Kamangka delok langite kuwi wis mendang-mendung, sedelok meneh mesti udan. Lamun to sawah iki ora tak paculi, mengkone lamun to udan teko, aku malah kedubyakan dhewe ra sedo tandur. Cilaka yen koyo ngene. Bacutno nggonku macul. Lagek macul rong baculane dengkek wis krasa lara ngene yo. Pancen abot dadi wong tani. Rekoso. Dengkek kaya ngene. Saka nguri malah jebule kowe. Nggo ngono piye? Aku iki pacarmu katresnan kok mbok darani celek. Mlayu-mlayu ya ndeleng-ndeleng, ndeleng ngarep iki ana wong apa ora. Dadi iki mau sing tak tubruk sampean to, Kak. Lah saka rumasamu apa sing kok tubruk? Sing gedhe pangapurane ya Kang, aku ora mangerteni yen iki mau ana sampean. Ora ngono lho. Wanci awan brandang ngene kok kowe mlayu ana sak tengah sawah. Iki ana apa? Dibudak macan apa kepiye? Ini yo, Kak. Nanti aku mlayu-mlayu ki mau, tenane aku ora doyak-oyak kewan kan galak ki ora. Banjur Iki mau aku lak sumusul karo golek-golek kene sendang. Lho, dumadakan iki mau ana putra pengayoman saka Majapahit. putra pengayoman. Kang aran Pangeran Bondan Pakso Jantung. Njur karepe apa? Karepe iki arep ngepek bojo karo aku. Ngepek bojo kowe, seneng karo kowe. Iya. Iki lho sing gawe bingung. Kok bingung apa? Satenane ngono wong lanang sing kepiye sing kok goleki to. Nalika semono aku nembung tresna karo kowe, isine mung mencap, mencep, ora ana pawangsulan kang gumathok. Ngene yo Kang yo. Apa sebabe nganti iki dina aku ora bisa nampa salah sawijine wong lanang. Mergo pengangen-angenku bisuke umpama aku duwe bojo, aku kepengin bocah lanang iki sing ngabekti karo aku, tanggung jawab gemakti karo aku. Setia karo kowe. Karo aku Ora nglarani atimu. Ya, ora saka kuwi, mumpung durung aku duwe bojo, aku tak milih-milih luwih dhisik. Dadi akeh wong lanang sing cedhak karo kowe mbok pilih siji-siji kaya ngono. Apa iki mau isih bojo nglawan kowe? Sing kok Kang, sing ngoyak-ngoyak aku. Tenan. Nawangsi. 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 Kakang Semak, bojone sapa? Rene dah, hei. Apa? Tulung. Janji. Aku wis gelem nulungi kowe ning katasanku mbok tampa. Sik, Gus. Malah kadak sak tenging dalan. Apa? Ono sambung rapete apa karo Nawangsi? Nawangsi niku adi kula. Oh, adimu tenan? Nggih, Yen pancen adimu iki tiwas kebenaran. leresan. Ya, Leresane manggen pundi? adimu tak peke bojo ya. Panjenengan pek bojo. Pek bojo gelem apa ora? Nuwun pangapunten. Ya. Adi kula mboten purun. Ya diomongi to, kowe bakal disenggake ngaluhur, dimulyake, Putrane Prabu Wijaya. Ojo kae, Senajan to
uga mboten purun. Iki dulure lanang, kudune sangandani, Wong tresna menika nggih boten saged dipun peksa, kok kula keneksa batine adik kula nggih boten purun. Wis sajake nyolowati glemak-glemek. Weluh. Kang Bondan. Kok aneh-aneh yo, Kang yo? Apa ora iku medeni? Sik to. Lho pangeran Bondan paksa jatuh sakwise marteni sampeyan. Kok njur mlayu jane iki sing medeni saka sampeyan ki apa? Bondan paksa jantung nganti keplayu kuwi mau saknane wedi polahe dhewe. Kok bisa ya? Mergo apa? Seneng meksa batine liyan, utamane batinmu wong ora tresna kok dipeksa. Tur meneh ngenawangse. Piye, Kang? Nganti Bondan paksa jantung keplayu ki mau mergo ngerti aku saktenane aku kuwi uga putra ana ing Majapahit. Loh, sampeyan putra Majapahit. Kang. Kadek Begini sampean ki nganti aku kedalarang-dalarang, nganti aku ukar busana sing kaya mengkene nganggo jeneng Bondan Kejawan. Saktenane jenengku kuwi Pangeran Lembu Peteng. Nganti Bondan paksa jantung keplayu mergo kae kadangku isih sedulurku. nek kados ngaten kula nggih boten wonten saged cari panjenengan. Ngopo kok dadak wedi? Lah semenjak menika putra pengayom. Janjimu lho. Aku tetulung nglawan kowe. Tresnaku kok tampa. Ning nggih napa pedak menika tasih tresna kaliyan kula. Nawangsih, Nggih. bener apa kang dadi kandhamu? Tresna kuwi ra kena dipeksa. Nanging tresnaku kuwi kang tumanduk karo kowe pindhane tresnani awakku dhewe. Boten. Ning ngeten nggih. Menawi sampean tresna karo kula, kula nyuwun sampean nembe karo Bapak. Kaya ngono. Nggih. Penembung wong tuamu. Nggih. Yen kaya ngono ora usah dadak kesuwen. Ayo barengan bali rumah. Yuk, anakku Nawangse. Kowe bali mulih kok bareng karo cah lanang ki sapa? Nggih, kula tak bloko karo sampeyan, Pak. Jane wong lanang iki teko ning omahe awak dhewe ki arep nglamar karo aku. Seneng karo kowe, nembung karo bapak. Nggih, Pak. Anake sapa, bocah saka ngendi yo? Yen perkara kuwi sampeyan takon dhewe. Ngono. Gus, Nggih, lagi sepisan iki aku weruh karo kowe. Sejatine jenengmu ki sapa? Anake sapa, bocah saka ngendi? saderengipun nyuwun pangapunten. Kula menika ageng tresna kula tumanduk kaliyan Nawangsih. Kula kepengin ngepek bojo kaliyan Nawangsih. Ya, Panjenengan sarujuk menapa mboten? tak tampa tangan loro. Panjenengan tampi estu. Tenan. Nggih. Menawi mekaten kula badhe waloka. Estunipun kula putra wonten ing negari Majapahit, Pangeran Lembu Peteng. Dengke bapakmu mat sih. Dengke bapakmu mat sih. Bapak nanti kaget jantunge deg-degan yo. Jedeg wong Pak, wedi dhewe kok. Kaget bab napa to, Pak? Bejo anakku, Gus. Ing atase anake wong desa wae kok dikersakake putra Majapahit. Pak, tresna menika wuta, mboten mawas pangkat derajat napa rupa. Nah, ini monggo enggak. Ngene ya, Bu ya. Nggih, Pak. Iki pancen tak gelak mergo ketoke wis rukun aja nganti kumpul kebo.
yen kumpul kebo metenge dhisik banjur entuk ngresmekke mburi mudah dipaido tangga teparu. Nggih, Pak. Tetep bakal tak nikahno sesuk. Sesuk. Nggih. Menawi to sampun kelampan kula karesmekaken kaliyan Nawangsih, kula ugi nyuwunilah panjenengan Nawangsih badhe kula boyong wonten ing Garimojo, Pak. Nah ngene sedikit aku arep kandha karo kowe, Gus. Besok ketemune ponan temanten. Anakku sing dadi dukun nganten kuwi ora lamake jalma menungso. Mboten jalma manungsa. Ora lamake jalma menungso sing dadi dukun nganten. Lajeng sinten? Sapa to, Pak? Nih, bapak ki kok ora goroh yo. Pancen bapak ora tau ndongeng karo kowe. Jane kowe ki anak widodari. Ih, sampean ki aja gojek. Tenang. Kok anak widodari lho, Bapak ki lagi kondo sepisan iki. Kowe ki anak widodari. Nalika bapak ki nakal dejakan. Ana jroning awan bedhug dendem. Bapak lurah ning sendang. Bareng ngerti sendang ana wong wedok sak pirang-pirang padha adus. Tak dingke terus saiki tak inceng. Wabeh ayu ora ana sing elek. Bareng saka kenakalanku sandangane widodari, sandangane wong wedok kuwi mau. Tak colong ora ngerti ku sapa sejatine. Tak colong siji tak simpen. Bocor sak bajune kok. Bareng tak simpen, tak gawa mulih. Bareng tak gawa mulih, kabeh wong wedok-wedok padha lunga ora ono. Sing kari mburi wong wedok dhewe. Tak cedhaki tak takoni. Jenenge Nawang Wulan. Dene kandha bloko widodari saka kadewatan. Nah, ngono terusan tak ganti sandangan sarungku tak jak bali mulih. Nah, sandangane widodari kuwi mau tak simpen ning lumbung, Nduk. Tak tutupi pari sak pirang-pirang. Oh. Bareng kaya ngono dhewekne nalika masak pari sak uli kuwi ditutupi karo kukusan, tutupi karo tekep. Kuwi kok bisa dadi sego sak kukusan kebak. Aku gumun aku. Bareng liya dina dhewekne masak pamitan lunga golek kayu. Aku diwanti-wanti karo simbokmu. Mas, Joko Tarub, aku pesen karo kowe, aku masak aja nganti dibuka tekepe lho. Iya kondo iya. Bareng kaya ngono tak buka lho. Nyolok. Jebule isih utuh. Pari sak uli. Terus tak balekno meneh. Bareng simbokmu bali mulih buka tekep iku mau isih utuh. Banjur aku ditakoni, Mas Joko Tarub, iki mau mesti kok buka aku bloko tak buka. Nek iki pancen wis janjine nak kowe karo aku bakal pisah. Kurang andel. Wong ngene Mas Joko Tarub, pari sing akeh sak lumbung iki aku gawe kilsung karo alu dinggo nutu pari ku mau. Bareng pari ini sentek sandangane widodari ku mau. Konangan karo simbokmu. Kowe isih cilik, Nduk. Bisa bali, Pak. Cilik sandangan dinggo ndekne pamitan bali ana ing kadewatan. Ya ora tegas. Aku ki anak widodari saka kayangan. Saka kayangan. Mula janjine sadurunge bali ning kadewatan dhewekne Pak janji karo aku meling karo aku besok nak anakku wedok payu omah-omah sing dadi dukune nganten kudune aku ora sapa-sapa. Rene dhewekne widodari. Nek kondo karo aku yen wanci kowe nekakno karo aku kudu jam 12 bengi
Mergo aku widodari ora kena disawang karo lama ing jaman iki. Jadi cetane kalau aku dadi temanten sing dadi dukun riase iki. Simbokmu dhewe nek uang oleh dandani wangsi tengah wengi. Kamu ya Pak. Menawi mekaten mangke dalu tabuh rolas panjenengan kedah kumpul semedi. Nah, aku nekake karo mara tuamu wedok widodari nawang. Menawi mekaten monggo enggal-enggal cepak-cepak kangge ngresmikaken kula kaliyan Namangsih benjing. Kaya ngono. Yo, ayo. Saiki kok beda. Ngoten Pak sampean to. Masa Kudune kira ya ana wawane. ora ateges aku ora pengen ngowah-ngowahi sandangan. Mergo apa? Sawise kowe lan aku wis karesmekake pinangka dadi bojo. Gaweanku ra yo padha wae to. Yen to aku ki mbus. Sing dadi pikiranku ora perkara iki jane kula. Lah apa to Kakang Sugih? Kowe ra isih eling to. Nalika Kanjeng Sunan Kalijaga biyen mitungkas kelawan kowe lan aku. Yen mengko ana wektu kowe lan aku bakal dikanthi bareng-bareng sowan ana ngersane Rama Dipati Wilotepa. Lah iki lho sing dadi pitakon sakjroning atiku. Banjur kapan kok ngantung-ngantung nganti seprene ora ana pepuntun. Ya sing sabar. Kok cak kok menawa pancen durung wekune. Kula kang masak ora ngono teko ngampiri kalawan aku sapi. Ya pancen kewajibane Kanjeng Sunan Kalijaga akeh. Kalebu nyerahke agama Islam kang mapan ana ing tanah Jawa. Dhewekne uga salah wijine ustad sing akeh para siswa-siswa sing kudu diulang-ulang ngenani babagan kautaman. Yo tenane aku yo uga kangen lawan Kanjeng Sunan Kalijaga. Mergo aku uga isih butuhake sesorah lan piwulange Kanjeng Sunan Kalijaga. Apa ya Kang? Ya dinteni mergo Kang Mas Sahid kuwi wis janji yen to wektu dina iki bakal Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Kakang, wilujeng sakrawuhipun wonten ing rombok kula mriki. Ya. Entuk pamujimu tekaku ora nemu alangan sawiji. Kosok balene kepiye? Pangestunipun Kanjeng Sunan, kula kaliyan Rasa Wulan datan nemahi rupi. Bagya mulya urip iki. Kerasan to. Yayi Rasa Wulan mapan ana ing Madura. kerasan sangat. Naik kula kaplang sangat dumateng Kanjeng Rama lan Ibu. Ora mah itu, pancen pun Kakang uga melang-melang banget. Mula nganti ngelengake mampir ana ing Maduranen. Mesti kowe wong loro padha rerasan. Kepengin ketemu lan Rama Ibu ana ing Kadipaten Tuban. Nanging rasa kuwi simpenen sawetara, mengko yen wis ana dina kang gumathok, kowe sakloron bakal tak kanthi sowan ora ing Kadipaten Tuban ana ngersane Rama Hadipati Wilotepa. Tenanipun kula ugi ngantung-ngantung njang menapa kula saged kepanggih kalian Rama Hadipati Wilotepa. Ora mung kowe dhewe. Aku go kapang jalaran nalika aku ninggalake Kadipaten Tuban. Nalika semono Rama lan Ibu iki duka marang aku. Ora ngira babar pisan, saiki aku wis bisa dandani jiwaku. Mula
perkara iki Rama Hadipati Wilatikta kudu pirsa. Kados mekaten lho. Lho Kanjeng Gusti. Tenane isih akeh pegawean sing kudu tak rampungake. Aku tak netepi kewajiban kowe dhisik. Kowe mengko cepak-cepak uga rampen kanggo sangu sowan ana Kadipaten Tuban ya. Menawi ngaten kula badhe tata-tata langkung rumiyin. Kaya ngono ya. Sawetara aku njaluk pamit. Monggo nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku njaluk pamit. Cak. Nato, aku rak kondo. Pancen durung wancine welan aku sowan ana ngisane Kanjeng. Gawe Kanjeng Sunan Kalijaga. Mengko yen ana dina sing gumathok welan aku bakal bebarengan karo ning Tuban. Aku tak salin busana nyerat pantut tata-tata.